Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka madza ukhilla lakum. Qul ukhilla lakumut thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Fakulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi wattaqullah. Innallaha sari'ul hisab. Yas'aluna padha takok sapa niki Yahudi Madinah. Karena ayat niki Madaniyah, jadi tentang tiang-tiang Yahudi Madinah sing takok ka ing sira ya Muhammad. Utawi diartekno yas'aluna padha takok sapa tiang Islam. Tapi nggih tiang Islam yang karena bersinggungan sama Yahudi Madinah. Ka ing sira ya Muhammad duhe Muhammad. Madza ukhilla lahu, madza ing apa ukhilla kang den halal napa malahu maring wong akeh tiang Islam tiang Yahudi. Minato ami saking panganan. Kul ngucap sira Muhammad, ukhilla lakumut thayyibat. Ukhilla den halal lakum kedhi sira kabeh apa at-thayyibatu, barang-barang sing apik. Mesti sing boten gadah resiko, gak duwe bahaya. Ail mustaladzatu, tegese barang-barang sing enak. Wa ma alamtum lan halal apa perkara atau buruan. Alamtum kang mulang sira kabeh minal jawarihi sanging pira-pira hewan pemburu. Ayil kawasibi tegese pira-pira hewan pemburu. Minal kilabi sanging pira-pira asu. Ini ngaji Quran, orang ngaji wong madzhab fikih. Wasibailan satu galak, misalnya nganti serigala napa nganti napa. Wa tairilan nganti manuk, misalnya nganti manuk garuda napa bidu napa alap-alap. Oleh mulang hewan pemburu mukalibina hale nganggo standar ulangan asu. Niku dadi mukalibin niku saking kata kalbun artinya asu. Iku lho tak cerita ilmiah. Asu niku nggih asu, anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarihi napa? Mukalibin, hewan-hewan yang telah menganjing gitu. Artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Jenenge asu penjaga kebun, ya ada ternak, ada napa ternak lah riyen nak tiyang gadah ternak kuwata orang-orang napa jenenge bedui-bedui ya gadah ternak kathah sing keng jaga sangka serigala napa asu nggih ora ana apa-apa mboten enten masalah mbek asu sehingga istilah Quran ketika ditanya ya Muhammad sing halal iku apa wae jawabe Allah mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci ini atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing, napa mukal. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing, asulah ora apa-apa. Mulane temen iki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal apa? Kilab. Wasibak wat toiri. Kalau terangno, terus kalau tak terangno fikirian, fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Kalau terangno ini gimana? Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu enggak pernah najis. Sehingga dulu itu udah asing, orang muji anjingnya Ashabul Kahfi ada asing, memang enggak pernah ada masalah dengan anjing. Nggih, enggak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat dia punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang duwe keyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100. Iku sing siji hadiahe asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab, yaitu hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu.
Nah ini bayangno masa lalu. Di sahabat riyen nak kepengin entuk kidang utawi kepengin entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang. Nggih. Lah cara fikih niku kan hewan halal niku kalih. Disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i ngene sampean sembelih. Nomor kalih yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang melayu sampean panah mati niku halal, gak usah disembelih. Nanti pirang-pirang. Krungu ta masalah hukum manusia. Atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih, itu ya halal. Jadi gak usah disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wa ma alam tu minal jawari. Jadi nek ana kidang melayu utawi wonten napa riyen kan kata sapi liar melayu napa blibes napa melayu sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine itu contohno asu wa ma alam tu minal jawarihi napa mukallibin hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, tidak usah nganggo madzhab Syafi'i. Pokoknya kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Jenenge Ashabul Kahfi itu 7. Wasaminuhum kalbuhum. Semua wong macam-macam. Ora roh jenenge lha kok ditulis ben marah kobong, musalmina tamliko semacam-macam. Tapi wong semono tengahe paling keren ku Kitmir, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu terus najis. Nggih, darane asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu desa kok nasune berarti daerah Abangan. Nek ora nasune daerah sang. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri yo mengakui nak kewan Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Yo ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen napa kepolisian napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, 100 juta gitu, tak pengen Rusia, asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba, nopo-nopo hargane, nopo, ratusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran, karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar, contohnya nopo, wama alam tu minal jawarihi nopo, bukan lidi. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh, yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis, itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawasi asu, keistimewaannya padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener nak atau darani najis, ben rambut sembelih jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal koyo ana pitik malah bisa sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Hurri orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan niku, ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah, sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah kan. Urusan cocok ra cocok. Nah menurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalfu falyaghsilu napa sab'an. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilahnya idza walagha nggih mboten. Kalau Adam dijilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis jadi tidak fikihnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilah idza walagha ina ahadikum al-kalbu falyaghsilhu napa? Sab'an. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, falyaghsilhu sab'an, basuh ping 7. Asli teke Nabi. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat, ana istilah ada.
Nah iki sing mari ekstrem niku istilah dilat mbek ada. Wadah iso ada minum, terutama wadah minum sing kangge ngombe napa wadah tinggi sesuci. Ya terus wonten istihad. Ya, istihad. Imam Malik darani, ngongkon baso iku ora mesti najis. Barang rusak, barang risi, ndak sampai najis pun istilahnya kon baso. Sampeyan ndek klambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan napa? Baso. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestine jog iku ora perlu umbah, tapi nek jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Nggih mboten. Jog mobil ora perlu diumbah, rusalah. Tapi nek jenenge wadah nggo minum tetep napa? Diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot ASI itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngongkon basuh 7 kali, tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis, mengke sampean ngaji teng mungkin nggih. Masalah sih mungkin tesare menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ora ana akibat iku diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah sampai dilat. Apalagi kalau sampai sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampai nak gelem ditembak wong wedok, wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nak didilati ya keberatan. Lho dilat itu benten. Kowe gelem demek Mustofa, nak didilati itu berarti. Lho terus urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ayo ora dilat tok kok demek najis. Lah iku sing wartos ekstrem. Akhirnya demek yo najis, ngelus-ngelus ngene apa? Najis. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilu napa sapan. Itu asal usulnya cerita ilmiah. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngalah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar. Wah. Wae wong omahe ana asune uga barokah. Macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat itu ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok edae iku semua malaikat, wong biasa ora ngarama mati. Akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad dari malaikat rahmat ra bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasi'at kulli syai. Ora ana wong ra entuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Pusing. Nggih. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas. Ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati ngene apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa pepewan asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan jawaban. Nyatane wong duwe ati ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe. Malah kan. Akhire ulama-ulama sufi sampean ngaji teng hikam teng ihya. Iku bahasa kinaya. Jadi Nabi ngendikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Mane kula cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu, ati. Terus kalbun muradan bihi at-tama. Ausuratun muridan bihi al-khayali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati, di mana hati itu ada mental toma, kepengen barangnya wong. Atau mental khayali. Senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi pancen wong istihad tak pek menang-menangi dhewe. Pak ngerti pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad yen wae di pendapat mesti duwe. Mungkin ana apal Quran tak waca ayat. Alasane nganggo ayat wastu alaihim nabal ladzi atainahu ayatina
fan salakha minha fa'atba'ahu syaitan fakana apa minal ghawin walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa terusane seperti fa masaluhu kama salil kalbi intahmil alayyal has au tatrukhu napa yalhas wong alim sing ra iso nglakoni ilmune iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu kama salil kalbi. Lah asu iku piye intakmil alayyal has au tatrukhu yal mbok sentak ya melet ora mbok sentak ya melet. Selama anasiri toma. Asu iku duwe penyakit napa? Toma. Jadi ulama sufi denggon maksude asu ning kono iku to toma. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine dhe mental toma. Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lho kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah mboten. Mboten perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih sampean maca teng Al-Mazhabul Arba'ah napa teng Mahali teng enak wonten keterangane dari Imam Malik asun hadis itu. Mboten. Zaman kowe ngaji nggih. Ngaji to. Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilat. Wis dilat disebut ada. Loh ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to nggih. Sampeyan ditembak Mustafa gelem nek didilat ora gelem. Terus ada itu ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh ada telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya pancen ada ya pantese diumbah. Ora kudu asu, dari bayangannya ora kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebun abilah bar dilat kebun mbak itu ngombe. Iya, dan kira-kira. Nah, ngaji wong alim ben pengalaman. Mulane niki Imam Suyuti tetep wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun, artine napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara Kiai Jujuran sirawani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyontokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun ya kalbun asu ini. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat bi ada. Dan dilat bi ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i boten. Nak dilate wae najis liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mungkiri makhluk jenis apa? Anjing. Saman sepulan kucing bajari ra iso. Masa rumah 10 tahun untuk menyolong iwak kan. Lawang Islam luwih hebat ambek kucing. Pancen nasibe kucing apik. Ceritane itu dari Nabi kucing turu ning sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumatan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nak asu wae wong dolen. Mana putih-putih yang ke daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asu. Ya ampun sakniki mun ngoten, ya kudu kalau ngono, tahu-tahu begitu. Sampai wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Lara daerah niki asu. Wong orang mata asu wis darane oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak juga
aku itu tadi waslu alaihim nabal ladina apa atena wa ayatina fansal khaminha fa'at ba'u syaiton fakana apa minal ghawin walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa famataluhu kama salil kalbi intahmil alaihi alhas aw tatruhu napa jalan. Nah itu dadi cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Nah ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno nu tiang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru niku sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut, najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki apa tenung jenenge didilat asu ki mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo atau didilat sapi. Kira-kira mbok basuh riyen mboten? Basuh. Aku ngombe cara seperti apa-apa rugen tak am. Pak baso gitu. Orang tak kepuh. Dadi waktu niku biasa mawon wong berlebihan. Mukallibin. Kang wis menganjing, sing wis perilaku asu. Halon te mukallibin niku hal, mingkal labtul kalba bitasdid. Kalab tu wis nglepas kaya asu ingsun, al kalba ing asu bitasdid. Arsal tuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyidi ing atase buruan. Tu'allimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu'allimu hunna halun dadi hal min domiri mukallibin. Saking khale domir mukallibin. Tu'addibuna hunna. Tegese wis mulang sira kabeh hunna ing kilab. Mimma allamakumullah. Mimma saing perkara alam akan mulang kuming sira kabeh sapa apa. Min ada bisaidi saking pira-pira tata kramane peburuan. Jadi wau hewan sing halal lu kalih cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misalnya berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati dia tetap halal. Nah, terus saniki kula cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai. Nak ketepil sepundi yai? Nak bedil jas sepundi? Kula gak ada paman seneng bedil ya angger mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal. Kidang sampean panah terus mati. Cara fikih napa? Halal kan ya? Meskipun ora sempat disembel. Nah, saiki anane kan gak panah, bedil. Ini bedil angin tembak. Nah cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora kuwi cerita ilmu. Halal. Halal. Ya mungkin betul nama angkat. Halal. Bedil. Bedil. Rata-rata nek ki Jawa niku khilaf. Alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep itu apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep itu apa? Oh nyala tembus. Nak barang tembus apa barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki hilang. Nah, mereka darani orang sing halal darani. Nah, cara kiai kula lucu. Wong bangkat ngono wis kelar nyate. Nyate nak karwan khas. Mesti ra kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Judul lah kiai-kiai sing ngilafno ngoten jen kiai-kiai sing ngijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula nak darani mesti wong bakas ngene iku ora tau napa nyate. Uripe gak makmur. Dadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mereka dia nyata gitu. Sama namur ngaji kita fikih atau ngaji muin wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik itu dibakar. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih gitu. Jadi sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir.
Yes. Jadi cara madzhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia, yaitu khinzir, celeng babi, hewan loh ya. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin, yaitu sing duwe paruh kuat, utawa sing duwe cengkraman kuat. Nah, terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat ku piye? Contone kok bidu. Bidu nak nyengkrem kuat, pancen bidu kuat iki kuat, alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, kutilan sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyenek, ora kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ora gantung mangan dekne, mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Terus au fiskan uhilal ghairihi menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan disebut yang mesti haram itu mati, batang. Okay. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala to ini ya, illa ayaku namai batang. Kecuali itu batang. Okay. Audama masfuhan atau geteh, cara Jawa dideh. Awlahma khinzir, utawa babi. Alfiskon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dzubihat bi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap Allah manapa? Khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Patus kuwadal, patus ulo. Wis pokoke standare ngger kowe ra apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampeyan nak madzhab Malik ngoten, sampeyan nak ngaji zaman ngaji begini nggih mboten. Tak krungu mbok madzhab Malik kok sing haram. Hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik itu hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kaidah kullu khayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim. Fakullu mastahbasadul arab wa tiba asalimah bahwa haramun. Meniku asli tek dawuh Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul arab. Wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Tapi wong mapalar atau jijik. Halal. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras iku darani jijik. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi terus ilang jijike. Marahi penyakit mari. Mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sebenarnya ku entek. Mergo ketika secara sain itu dilawan, itu sebenarnya ilmu agama nyoro. Misalnya ngeten, agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi ngono. Iki misale ngaramno ulo, bareng ana penelitian ulo kena ngene-ngene fungsine. Ngono kok haram, iman kan ngoten. Ya kok sampean nyesali asu najis sih. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani lah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ngoten. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat teng pengiran, saya tidak mikir di depan dia atau di depan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane lafaz Allah tok. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing hafal Quran iki, sekseni omongan kula.
Karena ketika Allah tidak disebut, itu teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ya, manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas sarukin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Kulo sampe sujud nang sangi syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ora ngono iku, wong cilik sithik, gedhe bedigasan, ABG, ber, kok tuwek meneh nunuk-nunuk ndredeg. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsurno ngono iku krana Allah. Cara rogen aku Gus amat tasawuf pokoke kabeh kesane Allah. Tapi wong tasawuf kok pas umat. Jadi iman kebutuhane wong Islam ora ngenteni pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine eling Allah, ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yambaghi laha an tudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbah. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusé zalika taqdirul azizil alim. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Matahari tidak mungkin nyelip bola. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun peng 4. 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan per bulan selesai. Matahari mau peng 4 terus jadi musim 4 nih itu. Artinya andai kan tidak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedakno ya mergo ana zalika kata kedirul azizil alim. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Fenomena alam. Lah gempa ki ngoten, termasuk wong Islam sing terpelajar ki darani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedane wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kayak itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa bumi goncang mesti sepakat. Ini masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat niki mulane sing hafal Quran niku kula tulung. Niku digoleki ayat. Sing lha niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora roh kula. Nah, ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza du'iya wa wahdahu kafar tumba yusraf bihi tu'min. Gara-gara wong kafir ben diazab mergo nek disebut Allah gak trimo. Nek disebut liyane malah trimo. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI, bocahku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa iku bocah cilik, bar cilik kuat. Bar kuat litate engko tuwa meneh terus lemah meneh ndredeg. Lah iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, ger wong gak ngono iku to nggih. Jadi sakniki mun ketok bedane wong Islam mbek ora Islam itu wong Islam nyebut Allah. Kula niku munajat, kula lho nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok ge kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru yang nerang. Malah gak karu-karuan. Ayah. Ndak artinya memang bedane teng mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku lak cerita, kula, itu kula ya kula. Artinya ora perlu nglibatno sampe nglibatno kudu sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nek wong munggah bulan niku ora mungkin. Duwalil Quran hadis. Muridé mbuantah. Mboten nek cara kula mungkin. Buantah santan. Gurune bareng kakak, "Pokoke cara aku ora mungkin." Ya pun Pak, nek cara jenengan ora mungkin.
Mun kula mboten bantah. Lah kok mau ndak bantah nganti jam-jam nganti suwi. Nah, mari jenengan dalil Quran hadis barang. Nak jenengan dalil mungkin sampean carane maknane keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan mesti bener. Terusane gak elek. Semari kula ora trimo sampean dalil. Lah dalil iki soalnya sampean salah tafsir. Niku saniki digawe dalil nggih teng Kudus teng Rembang ngoten. Ana kiai Golkar CPKB CP3. Agar gak dalil Quran mumpun cara jenengan. Jenengan ra mesti bener. Tapi nak jenengan dalil PKB tak Quran ana Qurane, P3 ana Qurane, P2 tak bantah terus. Quran wong akeh ora ono urusan iku. Lha nek penaman cara kula. Aman kan? Mumpun cara jenengan. Tapi terusane iku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Bener. Tapi tenang ya. Jadi saya kula pribadi pas munajat teng pangeran. Kula kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut memang kayak sana. Misalnya Quran ngendikan wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul. Padahal yusqa bima'in wahid. Kabeh tanduran nak disiram mbek banyu yang sama. Tapi rasanya beda. Beda. Yo wong maca PKI yo darani ngono. Salah sawet padha matenge ana sing kecut ana sing rapati kecut ana sing manis padahal yusqa bima'il wahid padahal banyune po sing bedakno wong Islam bera Islam nak cara wong Islam ngono iku faktor kersane Allah nggih mboten mulane tetep akhire apa sirine ayat iku ya mergo ana dhamir sing nuju Allah wa nufat dilu saya lebihkan saya bedakan antar buah itu ba'dha ala ba'din fil kalau berarti sing iso bedakno saya Allah itu kami Allah itu baru fadilu. Mereka nak orang sebut Allah, sebut teorinya wong modern. Buah-buahan itu kelihatan ya sama ya, tapi rasanya beda. Gak usah sebut Allah kan sama ya, Mas. Sebatas itu kan, berarti orang sampai Allah. Sebutan orang Islam itu darani Allah itu menciptakan buah-buahan itu sama ya, tapi dia menciptakan rasanya beda. Sing akhirnya sing beda nyebut dia Allah itu. Nah, sampean terusan rang, mereka bolak-balik daripada riskan reso nyontokno malah repot. Pokoknya api ngene, pokoke cara Gus Pak sing apik bisa menyebut apa wis suwe. Lah kok malah kesimpulan akhir ngono sampe darani wis suwe. Malah loro. Ape Elvia malah dinyek wis suwe. Radit Elvia. Soale ngaji dene. Iya. Ngaji paling dolim nutang mriki. Mergo numpang kula kerja. Ngaji liya-liyane ngundang khusus. Jadi panitia kangelan, mriki nakalan. Ngaji numpang. Dadi aman. Panitia nu aman, ora ngarep salah to. Napa nu? Anak ngundang konsekuensine nu labet. Ndak ngatur macam-macam gitu. Nek numpang. Tapi kula kan wong alim, jadi mboten urusan. Kula nak ngaji nggih jujur, cek diundang cek mboten diundang. Cek numpang cek ora. Numpang pentinge iki jujur ngoten niku. Dadi ora ono beda. Kula sampe akeh nak mulang ngene iki ora salam templek ngene iki. Niku kelebihane iki jujur. Mergo kula mulang pancen niku, keyakinan kula mulang Quran teng arep kersane Allah. Jadi kula tetap jujur karena saya baca ini di depan Allah. Titik. Allah meneh kan. Ora ning ngarepe sampean ra penting. Lah ana ra iso ngaji. Ora ada ngaji. Jadi baca liyane to. Gampang kan. Mergo cara wong alim ngaji ibadah. Lan ora ngaji ibadah liyane. Wah, nek kula nate dipukul tiang haji nggih kok. Sampeyan kok bakal haji perkara napa? Perkara ibadah lah nggih kula ibadah liyane. Iya ta? Nggih kula ngibadah napa? Iya. Lah tak warai mesti nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete, Bro? Mergo takor lha aku. Kula takor aku cara liya. Duwe efisien rasa teng Mekah langsung teng mriki. Mergo kula eling apa rasa ngenteni teng Mekah. Teng Mekah teng mriki mau ning terus iki. Malah jos kula tambah. Iya kira. Dikuyenan. Tapi tenan, pancen kudune ngoten. Jadi kudune niku ngoten. Wong Islam kudune ngoten. Fakulu mimma amsakna alaikum. Mimma allamakumullah min adabi saidi saking adabe berburu. Fakulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilap utawi jaware. Alaikum krana sira kabeh. Di rata-rata fakih ten mriki wa alaikum krana sira kabeh.
Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikannya. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Mergo asune mu berburu karena karepe dhewe. Jadi iku jenenge mimma amsakna napa? Alaikum. Wa in qatalna bi alam yakulna minhu. Wa in qatalna senajan to sampai mateni apa jaware. Bi ayakulna gambar to mangan apa jaware minhu saking ilas wae. Bisilati wiril alamati kelawan berbedani kewan sing ora terpelajar, ora dilatih. Fala yasilu mung ora halal apa seduha. Apa buruane jaware. Wa alamatu hau te alamate jaware sing muallamah. Utawa alamatu hau te alamate muallamah niku hewan pemburu sing terpelajar utawa sing terlatih. Iku antas tarsila. Yen to mau melepas, maksudnya mau berburu apa muallamah ida arsalta nalikane nglepas sira. Watan zajira lan yo gelem mandeg apa muallamah ida zajarta nalikane nyegah sira. Jadi misale asu terlatih ukurane ngoten. Bedak wong iku, nggih bedak. Kon leren nggih lah. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu nekat ukurane. Berarti asu de interest pribadi. Aku udah interest apa? Pribadi. Nanti kongkon gak nurut ya. Konleran tetep buru ae. Berarti ya kepentingannya dhewe. Dadi gampang. Wong ngeduyu kepentingannya dhewe. Watum sikulan nyekel apa jaware asoida ing buruan. Ora tak kulan ora mangan apa jaware misange buruan. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikene majikane. Wa aqalu mati sithik-sithik perkara yurafu kang den kinawruhi bi iklan mapo dalik salah samar. Paling sithik dijajal ping 3. Fa in akalat minhu. Mongko lamun mangan apa jaware. Kalau hewan pemburune dhewe mangan minhu sange soet fale sami ma amsakna ala sohibia. Fale samongko ora ana apa soet ing mimma sing perkara amsakna kang nyekel apa jaware ala sohibia demi bose jaware. Nah, nyatane dipangan dhewe ya berarti ndekne berburu karena kepentingane dhewe. Anak ngono fala yasilu akluhu. Mongko ora halal apa mangan soet. Nah, hasil buruan sing asune dhewe minat iku ora halal. Kama fi hadis sahih. Kaya ing dalam hadis sahih. Terus wa fihi lan iku ing dalam hadis sahih kaya ana keterangan ngene, an-nasidah sahmi. Sak temene buruan sing krana panah. Ngene iku kewan misalnya kidang mlayu sampean panah. Iku ngoten idza ursila nalikane dilepas apa sahem panah. Nggih wa zikira lan den sebut apa ismu wahi asmane Allah ali ngatasé soet. Iku hukume kasaidil muallim minal jawari. Kaya hukume buruan sing kasaidil muallam nggih. Kasaidil muallam kaya hukume buruan sing diulang minal jawari sanging pira-pira napa hewan pemburu. Gampang nak manah cara iki ngono gampang iki pokoke nak manah ki maca bismillah ya halal, ora maca bismillah ora halal. Sakjane ya ora ono ngoten. Wat kurisma wahi ali wat kurulan nyebuta sira kabeh isma wahi ing asmane Allah. Wat kurulan nyebuta sira kabeh isma wahi. Lah niki sampean percaya kan mbek teori kula. Ujung-ujungnya paling penting nama Allah wat kuru isma wahi alih wat taqwa. Terus inna wa sariul hisab. Jadi sing bedakno Quran ilmune wong Islam mbek ora Islam iki nyebut Allah. Lah misalnya buat nyebut Allah kan sami to. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar. Itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti caci lah, wis suwe nak ngono ki. Mergo pancen ngoten nggih mboten. Sing iso bedakno ya disebut kata Allah. Melane istilah tu alimunahunna mimma allamakumullah. Allah disebut mergo sing penting engko sing iso bedakno ilmune wong Islam bera Islam disebut Allah. Cara ora disebut Allah ki sami. Artinya betul sami nggak sami kan? Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya yang kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya nggih betul. Rasanya nyebut asmane Allah, PKI lah nggih ngoten, wong Rusia lah nggih ngoten. Sing iso bedano ngene iku tu alimunahunna mimma allamakum. Terus bedane nang wong Islam pas mangan wa kurus mawahi ale. Terus wat takwa. Urusan pakanan nggih ngoten. Andaikan kamu cerita fungsi makanan, makanan itu menambah energi. Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya podo be teori medis, teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak bertujuan. Sing iso bedano apa? Ya was kurus mawahi. Karena wong Islam saat makan nyebut Allah. Nah, fungsi makanan kan sami to nggih. Wong PKI wis takoki mangan ben apa ya ben wareg. Nak wareg diteno. Tenaga. Mas Mustofa takoki, "Kok mangan, Mus?" Ben diteno sami kan? Bedane nak wong Islam. "Kok mangan, Mus?"
nggo kekuatan ibadah. Kan kita Islam itu. Tak jawab ngoten iki. Islam. Aduh ya. Kawin ki ngoten. Apa dodo nuruti nafsu bira iki sami anggere wong kawin nuruti nafsu napa? Bira. Tapi nang Mustafa tak kok nggo ngekehno mati nabi kan. Terus ketok Islame kan ya. Dadi ini apa? Islam ki ngoten niku kudu ciri ya. Sing cirine ngoten. Tapi tenan ngaji tenan, mboten guyon. Maksudnya ku ilmu tenan. Cuma ilmune kakean nek nyampeno mbek guyon. Mergo wong nak pas-pasan kabeh dadi penting. Ini wonten cerita wong diakeh wakeh tok kabeh ku nganggep akeh biasa. Mergo akeh wakeh bareng disitok tok oleh nyekeli tenan. Duit ki ngoten ki nak di dhuwit 10.000 oleh nyekeli tenan. Nak dhuwit mesake ra biasa ki bener. Jadi kalau guyon itu masalahnya pancen ilmune akeh. Akeh nek iso guyon. Mergo di ilmu sitok ora iso yakin. Kuwatir keliru. Lah kuwatir keliru dadi ora guyon. Lah ra guyon dadi sopan. Lah iya akhire sopan ya apik. Nah, untunge sopan terus akhire apik. Cara gak karo-karuan malah. Nah, kula walian ya. Kalau guyon masalah gampang bersyukur, jadi jujur. Kalau nak munajat be pangeran namun Gusti, wong NU, cek wong santri, cek ora NU. Jadi wong urip mesti di masalah problem ekonomi keluar. Dan saya akan mengawal umat supaya mudah syukur. Saya secara pribadi tidak ada masalah kata. Jadi wong urip mesti diutang, duwe kasus, duwe kekurangan dan sebagainya. Dan itu kalau saya hayati mesti ganggu syukur kula. Malah terus lo dablek. Tapi tak munajat be pangeran lho, kula mboten dablek sing dengan pilihan-pilihan rasional. Kalau dengan pilihan rasional ya sampean gak PKI. Kan biasa perjuangan ada tantangan. Para pakar psikologi, para orang politikus, para sosiolog juga sepakat. Hidup kan penuh tantangan. Iya benar. Jadi dia tenang karena yang namanya perjuangan ya ada rintangan. Yang namanya cita-cita ya ada problem. Lah sing beda nang Islam apa? Ya watarjuna minallah malah problem kirimane pangeran. Nggo nguji hati. Nek Mustafa jawabane kan ngoten. Mus kok ndi musibah? Nguji iman Gusti. Lah sing pola ciri khas wong Islam nyebut Allah niku. Nggih betul. Ngelibatno Allah. Niku tok. Liyane gemun mirip to. Nah, lha tenan pura ilmu ketene tapi kula yakin nggih. Nah, sampean melok-melok yakin wis angen-angen piyam. Tak pas munajat pengiran ae syaratnya lho. Sampean di keputusan itu saat tahajud ya. Saat munajat pengiran. Ya munajat nek iso tahajud. Standar inna nasyatal laili ya satu atau aqwamun apa? Gila. Jadi standar ya maca Quran tetap qumil laila illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila auzid alaihi warattilil qur'ana tartila. Terusane seperti inna nasyatal laili ya asyaddu wa tau aqwamun apa? Gila. Jadi kalau kamu baca Quran itu malam-malam. Karena bacaan malam itu lebih mengena hati. Inna nasyatal laili ya asyaddu apa? Watan. Wa aqwamu qila. Dan lebih tertanam. Gampangane ngoten. Pancen benten nggih, sampean mikir pas tahajud kan ngeten, bojo turu, kanca ora ana, musuh ora. Manane sampean mbek pangeran, sampean sadar bahwa saya berpikir di depan Tuhan. Misalnya ngeten nggih. Sampean mikir nggih, misalnya kadang atas nama kenakalan rasional kita. Mosok baluk wis hancur lebur iso ditanyekno meneh. Padahal wis hancur lebur campur tanah. Kita dengan kenakalan rasional mungkin pernah sak begitu. Tapi ketika sampean munajat mbek pangeran terus evaluasi. Iya, balung itu tetap wis ana. Aku tau ora ana. Misale kula lahir tahun 70, tahun 60 kan aku ora ana. Ora ana wae iso dadi ana. Apa meneh wis kadung kadung. Akhirnya kula maca Quran. Itu tadi teori di Quran kan ngoten. Ketika orang enggak percaya ba'ats. Tangi sangka kubur. Teori di Quran ngoten. Ba'ats iku enteng, wis ana bahane dari pangeran. Waqat khalaqtuka min qablu wa lam takun syai'a. Aku tahu gawe kowe dhisik ora ana. Nggih mboten. Ba'ats ana bahane, rupane balung. Nggih mboten. Lah nek sampean ana, malah ora ana bahane wis sangka ora. Sangka ora. Mulane istilah waqat khalaqtuka min qablu wa lam takun. Misalnya alasannya sampean, tapi kan nanti wonten sperma, sono hubungan senggama, suami istri dan sebagainya. Iku kok sapa? Masih pakar barat lah, itu sepakat. Nak turunan manusia itu satu. Cek sitok, masih wong Islam darani Adam, wong Kristen darani Adam, wong sing ragama darani mbah ketek mbah. Tapi tetap sepakat turunane si sitok. Ra tau ora ono lho iki berarti. Intine tau ora. Cek jenenge ketek, cek Adam, cek apa terserah teorine masing-masing jelas tau ora ono. Mulane sampean ngaji Quran sing percaya betapa Quran itu rasional. Tapi rasional sing nyebut Allah. Ngene ku hal ata alal insani khinum minad dari lam yakun sayam
mazkura. Manusia kok melete. Mereka itu pernah mengalami periode yang tidak siapa-siapa. Lam yakun syai'an mazkura. Berarti hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura. Pernah ada. Di mana manusia itu tidak siapa-siapa. Ini sedurunge Allah gawe manusia kan? Berarti kan pernah ada. Mulane Mu'tazilah nak bantan ahli sunnah mesti kalah, nggak ada Allah kok kalah. Uga cara Mu'tazilah kan ngeten, manusia itu menentukan ikhtiarnya sendiri. Nyatane aku pemisai ruhin juga sampean misoi, apa jotos ya kasil jotos. Pas ra kepen ora kasil ya. Dari ahli sunnah iku padumu wis ana kuwe, hak. Wis ana kuwe mesti ape jotos, ape ra jotos. Lah kowe saiki kok wujud zaman kowe ra ono, apa kowe tau karep wujud? Kok kono ya. Lah kowe ora ngajar. Ya padha, saiki Mustofa kepengin ngomong, kepengin turu, kepengin nyuwek kitab. Lah saiki pas turu kok iso tangi, pas kowe turu apa dikarep tangi? Ora. Nggih mboten. Sing nangane sapa? Lha ora sing karep tangi sapa? Paham ya? Iku keton awon, esuk ngono iku. Nggih mboten. Iya saiki rugen ben mangan-mangan, ben ngombe-ngombe. Nyatane niku Gus, kula nanti karep iki sampean ben mangan-mangan ben iku padumu kowe wis Lah kowe ra ono, zaman ra ono apa kowe karep ono, kok saiki ono. Itu kenapa Allah itu paling bangga dan sering disebut dalam Quran itu sifat khalaqah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena andalan Allah ya sifat khalaqah itu. Karena setelah manusia itu ada, mesti manusia itu kepengin ngrasa awake dhewe sing nglakoni. Dhewe saiki sampean saiki mangan, mlaku, ngombe ya mergo wis lah Allah zat sing bangga mergo sing anakno iku, mergo wong nek sono mesti pikirane nglakoni dhewe. Nah iku sing dimaksud idza matal alim dzabani sebelum wong alim mati ilmu mesti ilang separuh. Wong kula roh ngeten iki ora krana kitab. Mesti wong alim gadah sirine ilmu. Kados nerangno ngeten itu kan murni ilmu. Yang tidak ada di kitab. Artinya orang alim itu punya improvisasi napa sendiri. Akhirnya sampean paham. Oh iya, kenapa sifat Allah disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq? Menciptakan. Karena setelah manusia itu tercipta, mesti ngerasa istinadul fi'li ila nafsi, mesti ngerasa dekne sing lakon. Kan ngono to, wis saiki wis ana kan. Ben ngaji, ben turu-turu. Nak umat budreke ngomak ngamuk, nak umat sufine rido mek kodok semua. Ya Imatu Mas. Sufine nak umat umat budrek. Iku amarga wis ana, nggih mboten. Zaman rungono kan ra kakean tingkah ngoten nggih mboten. Lah iku mergo wis ana. Dadi Mu'tazilah terus dunia aljan aku. Lah iya ngono iku mergo kowe wis ana. Zaman kira ana apa kowe karep ana? Kok terus ngono Mas? Tetapi itu tenan. Mana ora percaya gini munajat nih. Ini wong Islam meski kiai ra munajat iki elek. Di umat ora tau napa munajat. Al-yauma ukhilla lakumut thayyibat. Agama ing dalem iki dina ukhillatin halal lakum kudu sira kabeh apa thayyibat pira-pira barang sing apik. Iki mustalazat iki barang-barang sing enak. Wa ta'amul ladina ul kitab ladin halal apa pakanane wong sing ahli kitab. Ini ngajine wong alim. Dzafihul yahud wan nasara. Pancen wong alim kuwi kadang aneh, tapi aneh-aneh pancen itu sejarah ilmiah. Wau kula baleni malih. Mungkin sing kados Mas Pur sing sering ketemu wong Kristen Yahudi krasa. Kula maknani kan yasaluna takok sapa wong Yahudi. Wong Yahudi cek wong Islam, karo sampean nek jauh Yahudi dipadano Islam. Nggih ta. Kula maknani kan saenake takok sapa wong akeh Yahudi cek wong Islam. Oh, Islam. Padahal kabar bar Yahudi kok dibagi apa? Tapi sakniki bener. Nak kula niku wong alim tenan sampean ngerti. Niki kan wa ta'amul ladina utul kitab no. Dzabihul yahud wan nasara. Karena pernah ada, selalu ada kesepakatan. Misalnya wong Kristen mbek wong Islam bedane trinitas. Tapi nak masalah dzabah niku wong Islam lah sepakat sembeliane wong Islam yo halal, sembeliane wong Nasrani nggih halal. Ini kan tabire sore nggih. Wa ta'amul ladina ul kitab no. Dzabihul yahud sembeliane wong Yahudi wan. Lha niki Imam Suyuti lho mboten kula sing ngomong. Paham nggih? Mulane kula maknani cek wong Islam, cek wong Yahudi. Tapi kula ajane yo grogi. Enggak ada grogi Allah. Kok disamakan ini? Kok disamakan. Nah, iki pancen yo beda ngalim barang ngalim. Lha tapi tenan kita niki sampean maca dhewe to nggih. Wa ta'amul ladina kitab napa? Dzafihul yahud. Ana so. Mulane yasaluna sampean maknani cek Islam cek napa? Yahudi. Sampean tangklep Islam Yahudi kok padano. Ada lain. Ya maksudnya konteksnya memang masalah zabah itu boleh. Sembeliane wong Nasrani halal, sembeliane wong Yahudi nggih halal.
Apa meneh sembelihane tiyang napa? Islam. Paham nggih? Mulane teng mriki Imam Suyuti nggih nafsiri wa ta'amul ladzina utul kitab dzaba'ihul yahud wan nasara. Karena kita beda itu dari segi akidah, mboten menyangkut sembeli. Ya itu kali misalnya kayak Rumanto nasihati anak itu mungkin mergawe. Sampai wong Islam saleh ya apik, mbek Cina ya apik, mbek PKI ya. Itu urusane dagang, ngger kulane murah ditulaki. Sembelian ki ngoten, warung ki ngoten, ngger murah ya dipangan. Urusane pakanan mbek dagang, mesti ora fanatik. Mulai dhisik Islam ngger urusan pakanan, dagang ora fanatik. Ya temen mriki mboten fanatik kok nggih. Sampeyan maca dhewe lho, mboten jari kula. Dzaba'ihul yahud benar. Kula maca lho kene. Nek sampean jerok-jerokno cara Gus Bang ora kula maca pokoke tak maca ya Dzaba'ihul yahud. Ora cara Gus Bang pancen kula maca niki. Dzaba'ihul yahud napa? Kok cara-caranan. Khilul lakum. Utawi panganane ahli kitab khilun halal lakum kedhe sira kabeh. Ya, mulane wau sirine rahasiane kok kula waca yas'aluna takok sapa Yahudi Madinah utawa wong Islam yo kena. Nah iki diterusno Kristen yo kena wong Nasara barang. Nah sampean wong Indonesia ya ono PKI barang PKI. Nah PKI mboten asal. Jadi kalau agama Quran itu yang anti itu sama ateis. Orang-orang yang tidak bertuhan. Mesti mboten. Jadi mesti mboten lebet. Paham ya? Jadi sirine Quran itu anti sama orang yang tidak meyakini apa? Tuhan. Jadi dalam banyak hal pokoknya orang nggak meyakini Tuhan tetap dilawan. Meskipun ya Nasrani ya dilawan dari segi Trinitas, tapi dalam yang lainnya sering diakui. Kados niki kan menyangkut dzaba'ih sembelian diakui. Aja buat diskusi nang seminar terus wah ini tokoh lintas agama. Jadi ini untuk duit kok. Mari wong ora percaya kan. Lah apa ngaji ngeten kula nerangno kan ikhlas nggih. Tapi nek ning seminar terus dikampak itu bagus kiai. Itu toleransinya bagus, urusan toleransi itu kan ngaji. Urusan toleransi. Urusan toleransi, bukan urusan perilaku, urusan ngaji. Engko terus kampanye to, sampeyan ora urusan niku. Suwe-suwe iso didol bareng. Khilul lakum khalat sira kabeh. Wa amukum. Lah niki toleransi menen acara utawi pakanane sira kabeh ya hum. Lah pakanane Islam ya khilul lahu. Wal musanatu minal mukminat lan wong sing terhormat sangka mukminat. Wal musanatu lan wong sing terhormat kharair minal ladina utul kitab min qablikum. Ya khilul lakum an tankihuna ya halal mbok kawin. Nggih. Lah niki fikih malih sensitif. Dicara asli nase Quran, wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Aja wale lho, wong wedok lho. Jadi Mas Pur mengaji teng mriki lho terang. Dadi asli teke muhsanat. Muhsanat tak tembunge mu'an. Nah, wong wedok. Wong wedok lho kowe. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dikawin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten swalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islame wedok. Mergo cara teorine, kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nek wong lanange Islam, iku tetep mungkin nguasai bojo Kristen Yahudi. Tapi ora swali. Mulane sing ning kene dibakas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total iku beneran. Tetep bakase wong wedok. Jadi wong Islam iku oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Dadi wal muhsanatu minal mukminat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten saged sampean natijahno nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi ruhen itu rabi Kristen boleh, asal gelem lho, Kristen itu. Oleh kan, tapi masalahnya gelem tau ora, oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus adus wau menyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihadiyah. Imam Syafi'i ketak, darani maksude ahli kitab sing kholisa. Menawa kaya ruken tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing kholisa. Lah kholisa opo? Terus iki ku naman, kholisa ahli kitab sing tercampuri. Sing imane jejeg. Apa mereka? Lima ini cek ya Islam itu kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngrayu gelem. Mulane kados Yasir Arafat pas nikah nggih bojone terus napa? Kristen nggih kata anak tokoh-tokoh dunia. Ada Jamal Mirdad keyakinane nggih ngoten labil lidan. Lah anak cara kula
ngoten niku ora ndadekno niku Gus tiyang Islam rasul Kristen aku ora kuwatir rugen Mustofa nang apa ben tak ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks ya. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak bertuhan. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal artinya tidak semua tentu. Seperti Nasan mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masiih ibnu Maryam. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan Nabi kita. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut Tuhan. Iya betul. Tapi kalau orang nggak beragama kan tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah perkalian. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Ngene wae ono kholi sono apa-apa. Tapi kula mboten kepengin bakas detaile Mas Pur. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum niki. Mergo tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip dhuwit ning pendeta 1 miliar, ambek ning PKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wis dosa. Nggih mboten. Sampean titip duit ning gone Paus Yohanes II tetep percaya timbang titip ning PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percaya sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampean wah ini pluralisme cocok ini. Terus, wah ini berarti benar yang liberal jadi lintas agama itu tidak masalah. Nah, ini sampean dhewe sing gawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nah kula tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu tuh. Oh, paham gitu. Habis sampe rasa jero-jero, malah kok salah natijam malah karo-karuan. Ngaji ngeten niku riskan. Sampeyan puede dibule gak nerang kok. Bar nerang malah keliru malah karo-karuan. Tapi yang jelas ngoten. Khilul lakum antangihuna idza ataitumuna ujurahun. Tapi nak kawin ya kelar modal. Coba santri kawin numpang. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal iki diterusno idza ataitumuna ujurahun. Nak kowe kuat biaya. Biaya muhurahuna. Muhsinina khair ihsan tegese biro-biro mahar. Kepancen standar Quran ngoten tetep arijalu qawamuna alan. Ya wis akeh ngawin Cina lah Kristen. Nah tapi idza ataitumuna ujurahun. Mungkin nak kuat biaya. Itu iku akal-akale santri. Ukuran manfaat mantu juga. Ukuran terus dene dibiayai semenenge ra karuan. Ora ana hukum ngoten niku. Nah hukum wong lanang tetep biaya. Mulane kula nu pertama, kula nu termasuk riyen zaman teng sarang mun darani ngalim. Kula kepengin kerja muga trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama Quran. Kan kita lucu deh, kayak kula Mustofa Ruhin nak santri. Di satu sisi ini kula ngomong tenan, tengene masjid tengene sing ngaji teng mriki sedanten. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita itu ngaji alar rajul nafaqatu ahli wa mamunihi wa man talzamuhu nafaqatu. Wong lanang wajib ngrumat bojo. Yaiku panggonane tempate. Nggih mboten. Ngaji Quran nggih arijalu qawamuna alan. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur dipek mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih mboten. Padha menyangkut jihad nggih ngoten. Kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam iku walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apal cek kowe ngaji tafsir, tetep wajah itu bi amaliku mbaan. Kowe nak jihad mesti nglibatno dhuwit. Maksudnya kowe urun. Nggih, nglibatno dhuwit artinya kowe urun. Ya urun dhuwit waan fusiku. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat dhuwit untuk teko dhewe. Lha aku ora wale. Di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang, kowe urun. Di satu sisi kowe meyakini ukuran manfaat nak dhuwit teko dhewe. Itu bener dia. Memang nyatane ngoten nggih. Saya juga sering ngalami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Makanya saya tetap kerja karena dengan kerja saya punya uang bisa urut. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template. Ini kalau ngomong jujur. Tapi jujur sampai pepes disalami template terus boga ukuran. Nah ukuran suksesnya jadi wong alim alamat ilmu manfaat duit teko dhewe.
Itu salah oke. Nah itu tetap salah, mergo jenenge wajah itu tetap diamwalikum. Syariat Quran mbok wolak-walik buat adimu salat, buat atus zakat ngekeki zakat apa nampa zakat. Mbok takono iki paling bento tetep wa atulan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso kabeh sampean pepeh nampa zakat terus wa atulan ngekeki nampa kena. Ora iso tetep syariat Quran ya wa adimu salat, wa atus zakat tetep kowe kon zakat. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standare memberi zakat. Soal ke nompo ku takdir, tapi aja sampai udah disare. Lho benten lho nggih. Sampai harus meyakini takdir aja sampai udah disare. Lah selama ini kan enggak, di satu sisi kowe yakin kebenaran Quran. Di satu sisi kowe dhe mitos versi dhewe. Mun sampean tobat mumpung ngaji mek kula. Keliru nih. Jelas kuwi. Lho kula nu menangi, kula ngomong jujur. Takokne balik man. Kula niku nate ketua Ma'arif Pensara. Cara teng mriku niku wis wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja wong protes. Gus wong alim kok kerja. Wah mana? Pas niku bet mantung sugih barang alamat ilmu manfaat apa itu. Pas niku nggih ngoten, jure kula paling alim bet mantung sugih barang mulai kiai gedhe mek kiai kere. Mau wong tambah yakin Gus Pak ilmu manfaat apa bet mantung napa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Alamate ilmu ra manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukume Quran ar-rijalu qawamun 'alan nisa. Nah aku pasen nisa qawamun 'ala rijal. Malik Quran dia ilmu manfaat. Malik Quran dia ilmu manfaat. Manfaat kok bisa. Kulo tetep kerja. Lah bapak kula ora modern. Bapak kula nu tiyang hafal Quran. Ora tuh bener kuwi. Jadi kula angsal kerja terus. Kalau teng Jogja 8 tahun terus terakhir sial ketemu Romanto akhirnya mulai. Kulo nu tak nate menikmati Uzladi. Saya itu di Ketoko Batang Bantau kok Mas Bro. Saya paling bejo Mas Bro mergo padha Wali Abdul. Oh, maksudnya wali bingung. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil nggih. Uzlah nggih seneng kumpul wong nggih seneng. Mergo uzlah nggih seneng, kumpul wong nggih seneng. Mergo nggih terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Romanto. Kowe wis dosa, dadi nek kumpul wong kudu manfaat tenan. Ora manfaat nggih napa? Dosa. Mergo kumpul wong mesti nate ngrugekno tiyang to. Kula mau disalahno saling ngrugekno Romanto. Lah aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal ora tau ngrugekno kowe. Kowe ora tau ngrugekno aku. Aku tetep mau disalahno. Ora kok mokong boten, salah dhewe. Nek mau bubar saiki kan gak masalah to, nggih. Tapi sing jelas jenenge kenal mesti wonten madharate wonten manfaate. Cuma cara syariat Quran manfaate kudu optimal. Iku jenenge wasaru ila maghfirati mir rabbikum fastabiqul khairat. Orang itu harus berlomba-lomba, manfaatnya harus optimal. Lah negatifnya itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora ndek keku. Pancen urip pancen ngoten cara apa? Nak duwe apik kudu optimalno. Nak kekurangan takdire pengiran. Anggap ae kekurangan sebagai pengekang kowe ra takabur ora ujo. Sampai nak apik nikmati. Alhamdulillah kok apik. Nak pas elek anggap ben aku ora ujub. Berarti kan tersempurna. Tapi memang begitu. Nggih, dadi sampean kudu yakin begitu. Jadi ilmu itu begitu. Paham nggih? Jadi kudu dirasakno tenan. Idza ataitum huna ujurahun ya. Jadi alamat ilmu manfaat nggih sing nglakoni perintah Quran hadis. Lah mitos iku nak sing sesuai Quran hadis dipercayani. Nek ora percaya nyatane do di mitos ngono uripe do ruwet. Manten keliru. Memang kita di pondok manapun, ndak Sarang, ndak Lirboyo, ndak Peloso, ndak Jogja, ndak mana saja, asal pondok salaf sing ngoten. Di satu sisi kita ngaji, dan dalam ngaji yang ngertos lho jenengan nak kiai mah wong lanang wajib nafkah bojone. Namanane ya ar-rijalu qawwamuna 'alan. Tapi di satu sisi selalu ada mitos yang beredar. Saya kulo hafid ilmune barokah. Saiki mbok mantung sugih enak dekne. Ngoten. Ngopo ngoten. Wali ki ngoten. Kalau wujud. Wali ki ngoten. Di satu sisi ku dipuji, wong iku ora tau kerja. Saking tawakale, saking tasawufe dipuji. Tapi manusa ya lucu. Engko ngukur prestasine. Oh, semono ora kerja lah dhuwit teko dhewe lho prestasine kok urusane terus dhuwit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasine kok urusan dhuwit. Lah nek muji sufi mesti ngeten. Ya iku lho sufi, ora kerja. Ya ora tau susah. Ora kerja lah tetep salat, ya tetep ngibadah, tetep mulang. Ora aja nyebut dhuwit, nek konsekuensi wis ngelem sufi, nggih mboten.
Tapi di satu sisi kowe ngelem sufi kok prestasi ini urusan duwe. Lah itu kan. Lah itu bukti kalau kita ini masih awam. Jadi tak omongan tak arut kabeh ora beban. Omongan tak arut ora napa? Ora beban. Santai wae nyongkone wis bener. Tapi kelebihannya wong awam meneh ngoten, salah PD. Salah napa? Salah PD. Ngoten niku. Ngoten bener. Muslimina kali ihsan kabeh. Maksudnya terhormat kabeh. Maksudnya terhormat iki nek seneng wong wedok terhormat mutazawijin tegese dikawin. Ora musafihin ora nerang-terangno ora selintutan ora nerangno mukti ini nabi zina bina. Kale terang-terangan kelan zina. Samane terhormat itu dikawin ora kok zina. Ini ku fal yatazawwad fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Wala mutakhidhi ahdan lan ora digawe simpenan. Min hunna. Jadi sampean jadi pejabat, jadi kiai, jadi wong cilik, wong gede, sawangane khusuk, nak kawin resiko tapi tetep ngono ora usah kawin. Niku ning Quran dibakas ngene jenenge mutakhidhi ahdan min hunna. Tusirruna bizina bihin. Nah, ngawin moh tapi ninggalo ya moh. Akhirnya jalan tengah tusirruna bizina bina rahasia sih. Jadi Quran wis dibakas ana wong sing model-model ngoten niku. Wa man disapane wong yakfur kafir sapa man bil iman iklan iman. Ayar tadda tegese murtad sapa man faqat habitu amalu. Monggo teman-teman kalebur apa amal iman. Ayo salihu sing saleh qabla dalika sedurunge iku. Wong nak kafir, amal saleh sedurunge kafir dilebur pisan. Misale sampean mukmin terus kafir, amal zaman mukmin yo dilebur. Ayo saleh qabla dalika. Fala yutadubi monggo ora den ilang apa ya amal walai saburan ora den ganjar apa ali ngatasi amal. Wa hale teman fil akhirat makrat minal khasidin sange sing tuna kabeh. Idza mata nalikane mati sapa man ali ngatasi ikilah kafir. Ya ayyuhalladzina amanu eling dong sing iman idza kumkum nalikane ngadeg sira kabeh areptum alqiyam nalikane ngarepno qiyam ila sholati maring salat. Wa antum halati sira kabeh mudhisina hadas kabeh faksilu ujakum mongko baso wa sira kabeh wa ijakum lan tangani ira kabeh. Ilal marafiki sertane sikut. Rata-rata ulama darani ilal marafiki sertane sikut. Jadi ngaten niki kan sikut. Nak ilah itu bahasa Arab kan tok sikut. Dan nak tok sikut itu resikone kuwatir sikut itu dianggap batas yang enggak ikut. Di nak tok sikut kan kuwatir dipahami sak menten nggih. Paham nggih? Jadi basuh tangan tok sikut berarti dugi mriki to nggih. Tapi ilah te mriki maknane ma'a. Mulane kiye-kiye nak mani ilal marafiki sertane sikut. Jadi ora tok sikut tapi nglibatno sikut. Mulane te mriki ilah ditafsiri ai ma'aha, tegese sertane sikut. Ini jenenge nahwu, ana ilah di makna maaf. Nak wong sing ilmu nahwu anyaran terus takok nahwu. Aku kula niku mun kesuwen ilmu nahwu sing anggap biasa nih repot dan mulane. Kalau jen repot. Kalau repot niku repot terus satu sama bayanat sunnah kalian terangno imam apa sunnatus sunnah. Wamsahu birusikum lan basu sira kabeh lan kepale ra kabeh. Niki nahwu male albau tibak lil sokron esok. Nahwu meneh. Ayo saku tegese mbak apa nempelno sira almasa ing masuh biha kelawan ruus min ghairi isalati ma'an tanpa ngalirkan air niku madzhab Syafi'i wa hale utawi wa ismu jinsin wa tiurus ismu jinsin isim jenis ngaten iki madzhab Syafi'i ngaten kula terangno wamsahu birusikum basuh kepala dadi roksun artine ndas kepala ning sampe rungokno tenan berhubung ndas artine ndas kepala cara madzhab Hanafi iki wajib ngeten minimal ngeten ngeten lho, persis ngeten. Nabi Ibnu Abbas nyantono nggih ngeten. Ibnu Abbas nggih niki mriki nggih terus ngeten. Ngeten. Ngantos ping 3. Yabda'u bi muqaddami ra'si ila mafraqi ra'si summa ila qafaru. Summa yarud duma nggih. Teng fikih ngoten lho. Ya kan ya. Sok ngeten. Itu sing ulama ijma mesti sae. Sampeyan wudu model ngoten ulama ijma mesti sae. Kok Hanafi nggih muni ngono, Syafi'i muni ndak afdole. Cuma berhubung masalah istihad, Imam Syafi'i aneh meneh. Di mazhab endas ya endas. Kowe jual tas ruhin samene ya endas. Mbok dulit ngene jenenge dolan das ruhin. Dadi iku masalah. Cangkem elek kan ngoten. Lha niki cerita. Mbok tabok kena ate ya nabok endas. Mbok dulit ya jenenge dulit gas. Padahal kena sithik iki mboten. Lah nek ngono berarti ora kudu kabeh. Pokoke kena endas. Akhirnya terus Wong Syafi'i nawudu ditulis. Iku gara-garane pokoke ndas iki sing jenis ndi wae jenenge ndas. Lah niku, tapi sing jelas nak zaman Nabi sampeyan nak ngaji hadis-hadis kana Rasulullah idza masahara sahu yabda'u bi muqaddami ra'si ila mafraqi ra'si summa ila qafahu summa yarudduhuma jami'an. Dadi ngeten persis ngeten.
Kabeh guru kula nyontokno saking sanad sing musalsal mesti ngeten nggih. Ngeten ngantos ping 3. Ya, dadi nek Abu Hanifah Imam Malik darani kedang ngoten. Wis Imam Abu Hanifah kalaupun sebagian minimal kudu nasihat, dadi sak tangan. Nah, mulane nek kiai-kiai sing ijek kiai atau santri sing ijek khusuk minimal tuwabok. Minimal sak ndas, sak tangan to. Tapi nek kena engkel ditulis. Nek ku repot tenan ngoten wis. Tetep keliru kena nganti dulitan bareng. Meskipun sah ya, tapi resiko. Sah ngoten niku resiko. Nek saya sah cara mazhab Syafi'i. Tapi wong sami ngecek. Saya fi mongko cukup apa akal masih di sithik perkara yasdu kang bener ya apa ismu rosi ali ngatas simak. Wa utawi maes duka ali ku masubak di sarotin jajal. Masuk sebagian rambut, ora sebagian rambut mau ditulis wa alaihis Syafi'i. Nah iki diterangno wa alaihis Syafi'i. Artinya karena mazhab lain mengatakan itu ndak sah. Paham ya? Masih Imam Syafi'i lah darani sunate ora ngono iku mau standar minimal. Jadi ora kok darani Imam Syafi'i sunate dulet ora ngono maksudnya ngono lah ya sah tapi ora ideale kados tumak nina lah. Tumak nina itu bi qadri subhanallah. Tapi standare kados ya Jawa nggih subhanallah ping 3 ngoten niku. Dadi iku standar minimal. Kayak omangan itu. Omangan nek 50-an asline kan pun wareg to nggih. Tapi ora iso ngadeg rugen. Nah, atau akhirnya rong piring, itu ideal. Mumpung gerak. Mumpung gratis ya. Wa arju wa alai sapi, wa arju lakum lan sikili rokabe bin nasbi advan alai diakum. Wa bijari lan diwaca jer alal jiwar yang atasnya atap nanggani. Nahu meneh. Jadi wamsahu biru usikum wa arju lakum. Nak diwaca nasab, iku atap ning wae diaku. Nak diwaca wa arjulikum mergo lapate jejer biru sikum. Sikum kan jer. Berhubung jejer ketularan melok jer. Dadi ana nafu di Eropa krana jejer. Maksudnya nasab berhubung jejer melok napa? Hukum perkara jejer. Ya kaya pira kiai jejer kiai terus dianggap napa? Jejer. Kaya materi kan wonten to. Misale sampean kiai ngalim. Wong sing ngaji, wah medeni wong murid wong alim. Padahal tetep wae wong murid wong alim tetep ora alim. Tapi diwedeni tiyang mergo murite wong alim. Niku tok murite Bali Maksum. Lha nek Bali Maksum apa hubungane, Mbak? Niku mergo alal jiwar nanggani. Mulai dhisik nanggani yo dibakas. Ilal kabin, ma'ahuma sertane kabin. Iki ilah bimakna ma'ahuma. Dadi ora maring tok tapi yo kabane melok. Ma'ahuma tegese sertane kabin. Kama bayarat kalau jelas ing mau pas sunah. Wa mau kabeh alas mani balung loro anasi ane kan tukul karone fikul rijlin. Dengan saben-saben sikil indah mafsolis sak nalikane napa ros-rose glamaan. Pokoke mun iku wah wal kodam lan glamaan sak napa. Niki lho nek wong yo coba napa niki lho. Niki lho poros sing niki niku sak. Nak kemirian niki. Niki jenenge sak. Nak niki kodam. Nah wis pokoke ngoten niku. Wal faslu bainal aidi wal arjul amasulah birasil mamsu yufidu. Wal faslu te ngekeki fasal, ngekeki pemisah. Bainal aidi antarane tangan wal arjul lan sikil. Al masulah kang den basa birasil lan sira al mamsu kang den usap. Iku yufidu maidai apa ikhlas faslu wujud tartib ing wajib tartib. Fi taharati hadil ado ing dalam nyuceni iki lan pira-pira anggota. Ya, dadi wudu kudu tertib ya. Bar rai terus tangan, bar tangan apa? Sirah, bar sirah terus nembe sikil. Tapi tertib yo alih sapi. Nah, ini repot. Mulane wonten tiyang bar kaji terus wudu sikil sik. Jare aku nang Mekah yo biasa wong wudu sikil. Malah mau agar masalah ijtihad itu mesti hilang. Mergo masalah ijtihad. Mulane niku monggo terus wau menyangkut asu, menyangkut wudu. Tertib mawon gitu mriki walih. Ini pancen repot. Imam Syafi'i dhewe yo lucu. Sampeyan nak ngaji muin. Ini takokno Mustofa Taruhin. Nah, sampeyan ngaji muin ra? Hene, ana wong wudu slurup, nggih. Ben ana ya, wong slurup ning gone kali. Terus niat wudu sah ta ora? Cara mazhab Syafi'i. Sah kan? Senajan to ndekne niate kok sekian detik. Yang diandekan tertib ora kasil tertib. Lan ajaran sah berarti tertib to ora? Wong slurup langsung dadi to. Agak tertib to bener. Wong spontan roto. Lha Imam Syafi'i ngono iku darani sah. Tapi di saat yang sama darani wajib tertib. Emangnya agama ngoten. Kabeh madzhab iki paradok.
Ya itu kali ngoten. Engko ora aneh Gus, berarti Imam Syafi'i paradok. Paradok Imam Syafi'i tok. Kaya kowe dadi kiai, umat Islam kudu sugih gede kiri. Lah dene paradok der wong urip biasa paradok mboten. Ra iso sampean protes kiai, iki lha jeneng kok melarat. Padahal nak nyari atau wong Islam kudu pancen penting, sementing kudu jujur ya. Pancen apike ngoten. Soal kowe ora iso nglakoni ya wis kudu tetep ngomong kok. Jadi sing apik jujur ngoten meskipun kok parah. Jadi misalnya kalau Rukin tetap standar. Nabi ku wonge pemaaf, ora muring-muringan. Lah tah dok faro dada miroron bakola. Ora iso diprotes. Lah jenengan piyambak ya kok sering muring-muring. Ora urusan kowe nek pas ngaji tetep nerangno nek Nabi. Akhirnya aku iki jujur. Lah ya Nabi ra kaya aku. Tapi ora iso teteh kowe muring-muringan terus hadis iku mbok takwil, nggih mboten. Malah sampean ora ju. Sampeyan nggih ngoten, masa numpang bojo nak ngaji tetep wong lanang wajib napa kok sing wedok. Omah iku wajibane wong lanang, ora kewajibane wong wedok. Sampeyan ra iso dipayu lha jenengan kok manggen omahe bojone. Ora iso, iku tedir nak syariat ora ngono. Hukum mau hukum. Nggih mboten. Ora iso hukum bolak-balik perkara kondisine sampeyan. Ora iso. Pancen ngoten, niku pentinge ki jujur ngoten niku. Ora iso nglakoni lho pokoke diomongno jujur. Lho tenan niku. Wa yuqadulan den alat nasunna wujubun niati wajibin niat fi indal wajil adha kawiri qaliyane. Wajil adha minal ibadah. Wa ing kuntum lamun ana sira kabeh junuban junub fatahari mengko sesuci fakta dulu. Mongko adus sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mardo iku lara. Maradun si lara ya duru ingkang bahaya ing marad. Apa al-maubani. Sakit yang menjadi alergi dengan air. Ala safaran teng atase lunga musafirina. Aja teko sapa hadin salah siji minggu sing sira kabeh menawa saking kon ngising. Nggih, hadasa tegese hadas sapa wong. Dadi kok ngising maksudnya hadas. Mesti ora ngising lah misale ngentut sing hadas. Alamat tumunisa utawa kowe demek wong wedok. Ya atas alamat tumunisa nganti sakniki niki perlu dingertosi. Atau kamu menyentuh perempuan. Jadi istilah asline Quran kamu menyentuh perempuan. Terus mazhab Syafi'i darani, pokoknya lanang wedok bersentuhan itu batal. Cek baik kamu sebagai subjek maupun sebagai objek. Jenenge mustahil. Tapi mazhab lain ndak, yang dikatakan batal Quran itu subjeknya. Aula mastumunisa, kamu pegang perempuan wudumu batal. Tapi Quran kan ndak mendiskusikan nisanya sendiri itu batal ndak. Posisi objek, posisi malmus, cara bahasa nahwu ini, posisi isim maf'ul. Yang kena. Lah mulane cara sampean nak ngaji mahal iki, kapan-kapan mulane kula niku kepengin jamaah teng mriki iku nak saged nambel makhot nambel. Kersane PD. Teng mahali diterang sebagian mazhab Syafi'i darani sing batal niku namung sing demek. Karena Allah hanya menghukumi sing demek. Sing didemek ra batal. Niku riyen rame kula zaman Mondok Kudus, zaman setoran Quran Kudus. Niku sakniki kathah iki alim nak fatwa, nak sampean haji utawa tawaf, kesetuh wong wedok dan ndak bisa dihindari. Iku intikal mazhab. Di mana malmus asal kowe ra niat nyentuh ora dihukumi batal. Karena kayak di tawaf itu susah menghindari bersentuhan. Padahal kowe ra subjek, tapi nek kowe jawil yo wong kowe sing nyentuh ya kena hukum batal. Paham ya? Mergo Quran nyebut aula mastumun. Sampeyan ngaji teng mahali yen khilaf ulama ngoten wonten sing darani subjek atau objek sama-sama batal. Dan itu yang dianut orang Islam Indonesia, NU terutama. Tapi kiai NU sing alim nggih untuk kondisi tertentu nggih kados pas tawaf atau pas kesulitan air milah sing batal hanya lamis, hanya subjek. Sing malmus ndak batal. Jadi sampean ngoten. Tapi itu tadi untuk orang NU memang rata-rata fatwa sama-sama batal. Cuma untuk kondisi yang susah kayak pas tawaf mau cari wudu lagi kan susah dihukumi apa? Lamisnya saja, malmusnya tidak batal. Sabab komisu fi ayatin nisa. Sabab tetap komisu padane ayat ulama sunisa fi ayatin nisa ayat nisa. Falam tajitu mongko ra metu sira kabeh mak ning banyu badat utawa bisa golek mak. Fataya mau mongko golek sira kabeh eksitu tikse. Eksitu tikse nejo sira kabeh seidan toiban ing turap sing suci. Turaban toiran tikse turap debu sing suci. Famsahu mongko baso sira kabeh wujuhikum lan wajah-wajah sira kabeh wa idiakum lan tangan-tangan ira kabeh. Famsahu wujuhikum wa idikum lan tangan-tangan ira kabeh ma'al mirfaqan sertane sikut loro. Minhu saking ikilah bidor bata ini, menu sanging latur, bidor bata ini kelan rong pukulan, rong nih loh, ngeten nih. Wal bau tiba bulat lesak krono ilsak, nahwu mana? Tiba, maksudnya disentuhkan, ilsak itu penyentuh. Wabayanan lan jelasno apa sunnatu sunnah anal murada saat terus dikarang istiabul aduen. Iku ngeratakno dua anggota bil masjid lan masuk. Majur ibu, orang ngertakno sapa Allah.
lihat ala supaya gawe sapa wa alaikum ngatas sira kabeh kharajin saking kesempekan. Di Allah tidak menghendaki ada kerupekan, ada kesempekan. Doikin tegese kesempekan. Lane nak ngaji santai mawon. Allah yuridu wa fikumul yusra wala yuridu fikumul. Pokoke apa ora seneng sing sumpek-sumpek gak seneng. Pokoke sing gampang ngono syukur. Wong sumpek kalau usah dilatih sampean mulai sumpek. Kulo nate protes sampe kiai sing sumpekan. Gus nak guyon ku uraan. Nak sumpek mari putus asa. Lah sebutin Gus. Sumpek kula sajenan latih kok nang omah ngerti ra di blonjo ra di duwe pun sumpek piyambak. Akhire bener dengar. Jadi kula uraan tak pikir. Gus sumpek ra dilatih. Nggih mboten. Memene saiki mulai ning tenda rasa dilatih. Malah rasa dilatih. Zaman sedurunge iku wis ada engkek. Joko ono gempa kula sumpek kok sedurunge gempa ra tau napa? Sumpek ngono jenenge engkek. Zaman ono gempa nggih pun sering sumpek. Paman ra iso murid. Tapi niku Gus tambah parah. Mergo kowe tukang eling sumpek. Zaman ono gempa ya ning sumpekem. Lah saiki amen eling sumpek ya tambah parah. Mergo kowe ra terlatih eling nikmate Allah. Fadkuru ala. Nak sampean eling nikmate Allah terus boten cara berpikir. Zaman ono gempa ya ono rahmate Allah. Bar gempa ya ono rahmate Allah. Carane ngomong terus ngoten nggih. Zaman sedurunge gempa ya ono rahmate Allah, bar gempa ya ono rahmate. Dan itu yang digedaki Quran. Fadkuru ala Allahil alakum tuflihun. Jadi orang itu disuruh lebih eling nikmat ketimbang eling musibah. Mergo eling musibah dadekno suudon. Mun sampean misale di bojo, contoh sing gampang. Bojone sampean ora ayu. Tapi misalnya sampean eling kelebihane sing gelem pira-pira wong kuwi sing gelem aku. Yo, eling kelebihane aku ora tau di dhuwit, ora tau ditun. Nah eling kurangane kan suudon. Wis nganggep iku takdir terburuk dalam. Mangan ki ngoten. Kowe nek eling nikmat tetep syukur. Misalnya sampean mangan sego mbek tempe, sampean sadar gara-gara saya makan enggak kelaparan. Itu gampang syukur. Tapi nek sampean eling, wah ini enggak memenuhi standar 4 sehat 5 apa. Jadi orang itu dan yang dikehendaki Allah, orang mengingat sisi sing dadekno syukur. Niku fadkurun apa? Ala artine pira-pira nek. Ya mulane Imam Abdul Qadir tak ngendikan sampean sing ngapal manaqib. Ngendikan napa al-faqiru sabir afdalu minal ghani sakir. Tapi terus dia muni sing paling dhuwur menawa al-faqiru sakir afdalu min huma. Wong fakir gampang syukur malah abdul. Mergo syukur tetap selalu lebih baik. Nggih mboten terakhir kan ditutup. Lah fakir kok sabar apa syukur ora sabar. Fakir sabar wis hebat. Hebat mana ya fakir ya syukur. Hebat lho, ora dudu iso guyu jos lho. Gimana? Lo ada duit guyu kan biasa gitu. Ora iso di duit tetep syukur aja. Sabar biasa. Biasa dene lho nggih. Ora di duit ora sabar gitu mboten. Tapi ora di duit tetep syukur hebat to. Sampeyan mungkin nak makan tak didono tak fir. Jadi sampai Qadir terakhir diputus wal faqiru sakir afdalu min huma. Terus paling rada tandinge wong fakir ya syukur. Oh jos paling jos gini ku. Makom paling dhuwur nih. Ganti syukur ya. Lha tenan pancen ngoten. Fadkuru napa? Allah. Wal yutimmal wala yuridu wa. Doiken mimma sing perkara fardhu kang mercana sapa wa alaikum ngatus sira kabeh menabuti sing kudu alusi to atus wa ta'mulan tayamu. Wala yuridu tapi ning kersane sapa wa litahira supaya nyusekno sapa wa kuming sira kabeh. Menak ada sing pira-pira hadas wa dunu bilan pira-pira dosa. Wal yutimmalan supaya nyempurnakno sapa wa nikmat ing nikmat wa alaikum ngatus sira kabeh. Nikmat disempurnakno bil Islam lan Islam. Ini mau nyebut Allah. Dibayani syara idin kelawan nerangno pira-pira syariat agama. La'allakum tashkurun. Menawa-menawa te sira kabeh ku tashkurun syukur sira kabeh. Lha niki amahu ing pira-pira nikmate Allah. Terus niki gitu terus buat waskuru nikmata wahi alaikum. Dadi wong kudu terlatih eling nikmat timbang eling musibah. Meskipun sebagai basariah ya wajar lah wong kadang-kadang eling musibah. Tapi standar syariat tuh orang lebih disuruh eling napa nikmat. Itu standar napa syariat. Memang secara basariah wong ya sering eling susah, tapi standar syariat itu buat guru nikmat Allah. Meskipun dalam realitas hidup tentu saja tidak ada kadang ya ada nikmat, tidak musibah. Tapi standar syariat orang disuruh ingat sisi napa nikmat. Paham ya? Jadi sesuk kula terusaken buat guru nikmat Allah. Boleh insyaallah malam sesuk di sini. Insyaallah malam. Woi, mulai. Bojoku ngene. Ya, anu ngaceng. Nggih. Mantap. Udah suwe-suwe kesel. Aduh.
Ampun nih, benjing masih tinggal mana? Kapan? Benjing dalu. Oh, Nggih. Nggih. Benjing dalu terus saya malih nggih.